Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana channelku Tony Bocah Sumber Besar. Oke lho iki ceritane arep doleh takjil iki di pasar Ramadan iki ne desaku iki. Wis mari kasuranku iki mulai perjalanane tuku takjil. Takjil Ramadan gawe buka iki. Iki arep tuku aku. Iki ana dodolan iki. Iki ana dodol es campur iki. Oh, dodol es campur, es cauk, es kolang-kaling. Iki sepeda-sepedae wong ngaji iki. Wis iki perjalanan mana iki. Oh iki wong ngaji yo. Oh ngaji, wong ngaji. Iki lagi ngaji iki. Oh iki wong dodol lagi. Iki dodol roti coklat iki. Oh dodol roti coklat. Oh iki dodol roti. Oh iki pasar Ramadan iki. Oh rame ngene. Dodol-dodolan iki gurung kabeh iki. Iki lagi tas teko. Wis aku tuku iki. Oh iki ana dodol gimbal, dudoh, gorengan, iki dodol cireng. Oh iki dodol dudoh, buah pes-pesan, iki dodol teh. Oh iki dodol es iki. Oh iki dodol es barang. Oh iki dodol sego, iki dodol pentol iki. Bisa aku tuku pentol iki. Gawe buka. Iki aku tuku pentol. Tuku pentol regane 5.000-an iki. Iki bisa aku iki tuku aso di le dadek aku tuku bakso lali. Wis tuku bakso. Mau pentol langsung tuku ganti bakso. Oh iki nih macet jelek iki. Oh iki dodol-dodolan macem-macem iki. Oh iki dodol pentol, dodol coklat. Oh iki bocil-bocil iki. Oh ono bocil barang. Oh iki martabak opo iku jeneng lali aku. Oh iki dodol-dodolane. Oh iki dodol goreng-gorengan. Oh iki dodol-dodolan iki iki aku tuku es campur iki. Oh es campur. Es campur ini kene murah meriah lur. Hargane 5.000-an iki. Iki tuku tonggoku dhewe dodolane. Bisa aku iki tuku. Oh iki ana sanakku bareng dodolan iki kene. Oh iki mbok cilik. Oh iki aku nek cahayu iki aku tukune. Iki arep ngancani aku iki tuku. Wis iki dodol-dodolane pasar Ramadan iki. Oh macem-macem iki kene dodolane. Oh mau macem-macem dodolan iki nih. Wis karek tuku tok iki. Bese pasar Ramadan bese akeh iki dodolan. Wong ngaji-ngaji, wong iku bese tukune nek kene kabeh sak pondok-pondok. Iki aku perjalanan mulai iki. Tapi aku mulai langsung iki perjalanan mulai aku tuku roti coklat iki.
Iki tuku roti coklat. Iki yo murah bareng, iki murah iki. Hargane 5.000-an. Aku nek kene yo tuku bakso saikune mau yo entek 20.000 iki. Iki murah nek kene. Wis iki aku wis mari tuku iki perjalanan mulai. Oleh es roti, oleh iki cah pondok-pondok sik ngaji iki. Iki perjalanan mulai iki. Perjalanan mulai iki perjalanan mulai iki. Iki Cak Yudi gak iso suwi iki, soale ate nyusul nyonyai Cak Yudi iki. Wis iso ngetro sampe tutuk besar iki. Wis iki perjalanane. Iki perjalanane. Wis saiki aku mlaku mari tuku es, tuku bakso, tuku roti coklat karo tuku bakso iki. Wis iki mari tuku langsung mulai iki. Cak Yudi langsung ngamblas mulai nyusul nyonyai. Wis iki aku perjalanan mulai. Iki aku tukuku lagek tas iki. Wis iki aku mlaku. Iki ni ana klopo barang tapi klopone wis mati iki. Wis mati. Klopoku biyen bisa yo berwiyut saiki wis mati klopoku. Iki wis tutuk omah iki. Iki tukune lagek es campur, es ulang-aling, bakso, roti, wis iki sego karo gimbal iki. Gimbal ndok. Iki tukuku lagek. Wis iki ombenanku kopi. Nek iso melek. Ana kopi barang. Iki hasil tuku jajanan iki mau. Wis iki aku ngenteni maghrib. Wis iki mau aku tukune ku murah iki. Wis aku mau langsung Cak Yudi langsung mulai iki langsung aku mulai tok omah langsung adus langsung lanjut kare ngenteni maghrib tok. Iki langsung aku siap-siap. Iki ate siap-siap. Iki langsung tak sok. Iki mau tak sok kabeh pentol-pentole sampai tumpung-tumpung ngene ya. Pentole. Iki pentole enak pentol iki. Es bareng yo enak iki. Rotine barang. Iki aku ngenteni maghrib. Ngenteni maghrib sampai ngenteni sawi si ono setengah menit maneh iki. Iki setengah menit ate buka.
Iki aku wis ngenteni bukoe. Iki ngenteni sampe iki aku sing ngenteni buka iki isih ana setengah menit maneh. Wis iki aku ngenteni karo siap-siap kaya roti, kaya es, kaya pentol wis tak siapno kabeh iki mau. Wis iki areng ngenteni tok iki aku. Iki aku sik ngenteni wis iki aku sik iki lagek korokan iki mau. Wis kare ngenteni maghrib iki. Wis iki aku sik ngentenine sik ana berang menit maneh iki. Wis iki aku sik nunggu maghrib iki. Wis iki aku sik ngentenine sampe weteng lesu iki. Gara-gara ndelok pentol karo es iki. Wis iki aku sik nunggu buka. Iki sik ngenteni iki. Ngentenine sik kare pirang menit maneh iki. Wis iki aku karo nunggoni. Iki aku sik ngenteni buka. Wis iki ngenteni buka iki kare sak menit maneh iki. Iki kare sak menit iki wis aku sik ngenteni. Sampe aku anggap sampe iku gara-gara ngenteni maghrib. Wis iki aku nunggonine sampe kare ngenteni sik marigi. Man lur man. Bismillahirrahmanirrahim.
Lagi review roti. Oh. Empuk enak. Oke lor, sampai sak menu lor video keseruan golek takjil iki di pasar Ramadan di desaku iki karo bukane omah iki. Wis aja like, subscribe channelku Tony Bocah Sumber Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.